Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang sahabat primadona di seluruh Indonesia. Siang iki aku habis istirahat, aku pengen dolan neng garasi, pengen nonton kegiatan neng garasi enek enek sing kegiatan ora, guys. Iki masalahnya mau esuk iki awan sih, jam 09.00 mau iki enek salah satu unit ini sing balik. Lah iki salah satu unit iki, guys. Tuh, iki enek unit The Doctor iki. Enek The Doctor mau esuk lagi balik iki. Jam 09.00 mau terus primadona sing medium kae. Lah iki jan ngwaksi bolo, ngwaksi iki. Parkire nang tengah dhewe di apit karo medium karo The Doctor iki, wah jan. Iki ngene iki jan kelakuane lento bolo iki kok. Iki bolo iki mesti kelakuane lento iki. Wes iki sedurung neng kene bolo aku tak iki enek kegiatan krune The Doctor iki tak ayo tak sepil-sepilke bolo. Ayo ngobrol-ngobrol sik. Mas. Nggih, pripun, Mas? Pripun kabare? Sehat? Sehat. Sehat. Oh, bongkar jam pinten? Jam 09.00 apa? Jam 9 nggih. Jam 9. Bolo iki dadi wingi bar terusan kat tanggal 1 sampai tanggal 7 ya Mas yo. Tanggal 7 lah iki lagi balik garasi mau. Lah engko lanjut neh jeng napa Mas? Enjing. Tanggal 10 nggih. Tanggal 10. Tanggal 10 lah lanjut meneh tanggal 10 bolo. Lah iki Mumpung prai niki. mumpung prei iki diresiki kabeh jane ya wis dicuci. Lah iki mau ya nyuci ya mbuh kat esuk ya urung rampung-rampung iki mau yo an. Terus body, Mas. Mbuh iki mau ngopo iki mau diresiki yae ngresiki aspal-aspale bolo. Dienggo kegiatan lah iki ambune oli kabeh ya iki. Wis ketok resik kabeh bolo. Piye perjalanannya lancar, Mas? Alhamdulillah lancar, Mas. Lancar nggih? Nggih, lancar. Nggak ada komplain nggih? Aman. Aman nggih? Aman. Peserta semuanya bahagia? Bahagia kabeh nggih? Pokoknya nggak ada nol komplain nggih, zero komplain ya, Mas? Siap, nggih. Amin. Nggih. Jadi alhamdulillah bolo wis oke kabeh, iki perjalanan ya wis kabeh nyaman, penumpang renek komplain, ora renek mabuk, yang penting kuwi bolo. Jadi semuanya bahagia. Lah iki PR-e siji bolo. Lah iki paling dakik bolo, iki dakik iki. Iki dakik jan iki. Jan, iki bocahe jan iki. Iki bocahe jarak aku bolo. Wah, ngrepotke petugas jan iki. Iki mobile yo rupane bolo wis bar dinggo ora diguyang ngene iki wis kelakuane lento iki. Lento iki mau mesti. Oh, kelakuane lento bolo iki kok. Oh. Kegiatan kaya ngene iki lho, iki mau ceritane iki wingi iki wonge bar bongkar iki jam 7 bengi. Jam 7 bengi terus langsung entuk tanggapan jagong. Lah kuwi ketok iki bongkar tengah wengi. Lah mobil iki langsung ditinggal, masalahnya jam 3 iki wonge angkatan meneh. Iki jemputan ning Tirtomoyo ketok iki mau. Tujuan ziarah bolo wis, tapi keadaane kaya ngene iki engko bocahe arep tak panggil sik bolo. Arep tak panggil sik iki gen dienggo gen ngekei efek jerah iku kudu tak panggil sik. Nah, ngono wis iki ditinggalke ya bolo ya. Iki wis paling ndakek iki. Dikeke tengah-tengan antara The Doctor karo medium iki wis ndakek tenan. Wis tapi ra apa-apa kemaki sithik ra apa-apa. Nah, iki unite mediume primadona bolo. Iki 35 seat isolek crash 20 seat eksekutif kelas bolo. Wah, iki tontonan iki. Mobile bise Josjis ya. Josjis bolo. Tuh, bokonge ya semok. Ngarepe gagah ya. Tuh, kaya ngene iki. Josjis bolo. Josjis kabeh iki. Variasine top. Nah, speke kursine 35, dadi 35 iso dienggo leg rest 20 seat eksekutif kelas. Jerone enek dispenseri balang. Audino jeduk. Nah. Jos bolo.
Oh, liver ini ya. Menggoda ya bolo ya. Menggoda tenan. Oh. Bokonge. Oh. Semok tenan bolo, semok. Ngapik jan. Top. Top bolo. Nek nyewa iki ora gelo tenan, ora gelo bolo. Nyenengke pokoke. Sekoke wis mentul-mentul ya toh. Sementul-mentul. Oh, peleke ya kempling. Oh, wis pokoke gagah. Pokoke nyewa iki wis gagah bolo. Wis ngono sik, iki sementara ngono sik ya bolo ya. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.